Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Anggenipun bangun gesang sesarengan awujud komunitas utawi paguyuban temtu betahaken tiang-tiang sing wantun peduli lan ngurusi gesang sesarengan menika. Mila wonten ing paguyuban ingkang paling alit menika lak keluarga, wonten peran-peran sing kedah dileksanani ing keluarga. Umpaminipun wonten sing jenenge kepala keluarga, wonten ing lingkungan utawi RT RW menika mesti diadani pengurus sing ngurusi warga lingkungan utawi warga RT RW lan sapanunggalane. Tugasipun tentu ngayahi timbalan supados jagi ngrawat ngurusi sedaya warganing brayat utawi RT utawi RW utawi lingkungan. Sansaya kathah lan luas cakupanipun tentu sing diurusi ya sansaya kathah sansaya luas. Menika tentu betahaken kewenangan, betahaken kecakapan, betahaken semangat lan sanes-sanesipun supados ingkang ngurusi lan ingkang diurusi menika estu saged kalampah kanthi sae. Ning yen salah setunggal boten saged kalampah, tentu gesang sesarengan sing begja rahayu ya ora bakal tinuju. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika milih tanda kutip pengurus ingkang ing sakmangkih bakal diutus ngleksanani menapa sing dados pakaryan-pakaryan dalem Gusti kangge ngrawat ngurusi mendo-mendo dalan. Injih menika para rasul ingkang sacara mirunggan cawe-cawe lan sesarengan Gusti Yesus makarya asung piwulang lan kawilujengan tumraping tiang kathah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 7. Nalika samono Gusti Yesus nimbali murid 12 lan padha diparingi panguwasa nundungi Roh Allah sarta marasake saking lelara lan memala. Dene jenenge rasul 12 mau yaiku sing dhisik dhewe Simon sing katelah Petrus karo Andreas sedulure, Yakobus anake Zebedius karo Yohanes sedulure, Filipus lan Bartolomeus, Thomas lan Matius juru Mupubeo, Yakobus anake Alfeus, Tadius, Simon sing giat lan Yudas Iskariot sing nyidrani Gusti. Murid 12 mau diparingi ayahan mangkene, aja marani bangsa-bangsa liya lan aja mlebu ing kutane wong Samaria. Luwih prayoga
golek ana wedhus-wedhuse trah Israel sing padha katriwa wartakno ing sak dalan-dalan kratoning swarga wis cepah. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus matah murid cacah 12 ingkang ing sakmangkih kasebut rasul supados cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti lan diparingi ayan ingkang rikala semanten tasih lingkup alit utawi internal inggih menika madosi mendo-mendo trah Israel. Gusti mboten ngeparengake marani bangsa-bangsa liya lan mlebu ing kutane wong Samaria ning mirunggan khusus namung kangge trah Israel. Menika tentu dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami yen awake dhewe ing jaman saiki wonten sing jenenge trah ing tengahing masyarakat nggih. Tiang Jawi menika estu tepung kalian trah. Kathah banget tiang-tiang sing tasih ngadani kumpul trah supados menapa do ngerti sapa sedulure trah Mbah Semita umpamane. Wah menika sedulure sapa wae, putu-putu canggahe, udhek-udhek siwure sapa wae. Yen wonten kumpul trah menika lajeng nggih migunani tumrap gesang sesarengan ingkang tasih magayutan hubungan darah. Ampun ngantos naminipun sedulur wis ora do kenal. Merga nggih jamane awake dhewe sakmenika kadangkala wis ora tepung sedulur cedhak utawa sedulur adoh. Nah menika tentu tantangan. Para murid dalem dikersakake madosi mendo-mendo trah Israel. Yen tiang Jawi nyebut ngumpulake balung pisah. Ning menika nggih saged dipun maknani bilih para murid diparingi wewenang ing wewengkon sing khusus, boten sembarangan. Mila yen wonten ing lingkungan, wonten ing wilayah setasi paroki, menika wonten batas-batas khusus sing mengku lingkungan wilayah setasi paroki. Nah menika nggih terinspirasi kula kinten saking timbalan mirunggan sing awali sing diparingake Gusti marang para murid. Yen kula panjenengan jejering umat dalem Gusti jaman menika setya mapan lan terlibat ing wewengkon sing khusus sing mirunggan, yen aku umat paroki Jetis ya terus terlibat ing paroki Jetis, misane ya ning paroki Jetis, mbuh kawontenane menapa kemawon. Nah menika wujud kados pundi awake dhewe mbangun gesang sesarengan jejering paguyuban murid-murid dalem sing taat setya. Termasuk aku wilayah ngendi, setasi ngendi, lingkungan ngendi terus terlibat ing mriku. Menika nggih wujud kados pundi awake dhewe netepi ayan dalem Gusti dados murid dalem sing madosi mendo-mendo trah Israel. Awake dhewe bisa dadi mendo sing madosi mendo sanesipun, ning ya bisa dadi mendo sing ilang sing dipadosi mendo sanesipun. Yen awake dhewe kurang terlibat, kurang berperan ana ing wewengkon papan sing mirunggan, mbok alasane daki-daki apik, umpamane aku kerjane ning kutha A, terus misane ya ning kutha A, aku baptise ning kutha A, komunine ning kutha A, aku tetep misane ya ning kutha A, padahal domisiline ning kutha B. Kadangkala kan alasane mekaten. Mila Gusti Yesus ngajak para murid dalem kados pundi dadi pengurus ya kudu ngurusi, dadi warga ya wani diurusi, gelem diurusi, supados kula panjenengan sami saged bangun gesang sesarengan sing begja rahayu. Aja ngasih awake dhewe tetep wae sakarepe dhewe. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat,
salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra duwin Hyang Roh Suci. Amin.